nyumar ke laras kaparingan ngomong micel saking Banjar ngundang lulu Lamongan arbostan gelar kesenian kabudayaan nyotong dute adute sarata angrembakake budaya Jawi kang kanthi permati marga laras sikro asesanti mugi tetep jaya ing di jalur yang sama bersama Nyumar Kolara Seri Wijaya Arbosta arek bangsa wetan multimedia Joah Yebat Bos Asno juga Cak Sim Sebanwon Bolo Mas Gandhi Gelar Seni Kara Marga laras kaparingan omong micel saking Banjar Gondang lulu Lamongan gelar kesenian kebudayaan nyotong duda adude sarata Nyumar Kolaras
bebarengan nindak no kewajiban menenggono lan wiyoko sing prayitno kabeh podo aja gawe kuciwa supaya amar klaras alis ing samikala kang temapak tansah ngrembaka noturake kang bisa nyawiji tansah mebrake kabudayaan kita memilake tekad bisa nyawiji
Gandhi. Sembah nuwun Mas Gandhi. Panjae telulas isine rolas Mas Gandhi. Sing situ protes Mas Gandhi. Obat wis wae ngombe karo Mas Gandhi. Iya, matur suwun karo wong bangsa. Bat suwun Mas Gandhi. Neng kurang sitok kok. Sakno wong becet guru. Lambang kejayaan seni tayub Jawa Timur. Dumateng para tamu undangan sedaya. Sak derenge dipun wiwiti tayub Jawa Timur, monggo sami-sami mirsani lambang kejayaan arek-arek Jawa Timur. Inggih menika berupa tari kremo gaya putra yang akan dibawakan oleh Ning Samiati kalian Ning Haryati. Hadirin sekalian, marilah kita bersama-sama menyaksikan dalam acara tari kremo. Gede akan sepeda, ya ini masih bisa nyimpan, urung bisa sisi, ini tak sisek nase. Atau buat buca cili-cili lo mboknya ini lo nanti sih. Disusoni sih, ngecek hidrang,
Tak sing besasno nanti yo. Iki lho cacili-cili kok dikirno. Bos asno cacili-cili ya.
kritik saha pemanggis ingkang prayoga kelawan
Dhumateng para tamu undangan sedaya, teng mriki tarik remo kula sugih kalih Pak nggih. Sesuai permintaan panitia, mboten sanes tahan mriki remo damel tambal jaipongan. Ananging tambal jaipongan wonten mriki mboten sipate sipat jor-joran, mboten sipate andal-andalan. Ananging sami mangai bagya hajatipun masyarakat bangsa wetan. Sesuai permintaan panitia bahwa untuk gending tidak boleh lebih daripada dua, satu dua habis, yeah. Sesuai kesepakatan panitia. Jaipongan pertama kalau terakan sesepuh saking bongso, kalau terakan Bopo Asno diiringi Bopo Matasim dua bersaudara. Dan kulo terakan, yuk. Seno Pak monggo ngriki Pak mata sen tidak ketinggalan monggo ngriki Pak panjenengan bisa pur cari pengen tahu hae tahu hae tahu hae Mas Gandhi tanggapan dhewe. Heeh. Nggih, sampun Mas Gandhi tanggapan didepno mrene. Cocok Mas Gandhi. Give us asa cak sem. Cih. Gede kalau tarik ke panjang pun bos Asno sotak sin yang lagi jaipong tari rimo oke pendekat terlewen bos RJS Om Tasman semoga menjadikan obat bos RJS Om Tasman segen midanget ke Mas Tejo Ayatesa yang wonten London sugeng siang Mas Tejo sugeng mersani saking bangsa Mengati Gresik Jawa Timur Indonesia Raya sajroning sastra wongan
nyatane isih kekejoliane. Sesepuh kula malih nggih Bapak Swaji, dua bersaudara. Yuk. Bapak Swaji, lak monggo mriki. Wong Bang Emat, Pak. Wong ngriki-ngriki wong nampi sampur sampur jai pongen-pongen. Bapak Suwaji, Pak, lak monggo ngriki wong nampi sampur sampur jai pongen.
Yo panitia Setia Bumi 2024 Bantul Dewa Sandika ya. Sponsor Setia Bumi 2024 setunggal wisata Jati Sewu Ongko Kale PT Raga Mandiri Ongko Tiga PT KUP Gresik Oke Ongko Sekawan CP Weda Jaya lagi kati streaming Arbosta Multimedia Aryo Guno pimpinan Pak Aryo Guno pas ganti tanggapan Dewi Nuitani enak MC ini kaya aku loh Etani Etan tolor loro tak syukuri nak pura suaramu ya enak nak kono lah iya lah kok loh. Ayo dar Mas Gandhi gue ditirok nomor ala ini. Yeah, sebisa malah juga pinagihan kalian. Yeah, sponsor Setia Bumi 2024 yeah. Wisata Jati Sewu PT Raga Mandiri PT KUP Gresik CP Weda Jaya Arbosta Matur suwun Bantul Dewa Sandika Yeah.
tandane atiku tresno Swaji kalian banget sing lebih tindakan penghormatan Jaibongan. Tetap Jaibongan wonten ngriki malih. Kalau terakan Bopo Momon diiringi kalian Mas Karyadi dua bersaudara. Medal kula aturaken. Wong bapak ne Momon Pak monggo ngriki-ngriki wong sekalian kalian bapak Karyadi ati lah monggo ngriki pak nampi Jaibongan wonten kalangan nampi Jaibongan. Kalian Bapak Momon monggo Bapak Momon Pak. Iya Kelihatan banjir Pak Tias, sing wonten pangkat mode Lamongan Jawa Timur ya. Pak Tias, yuk buat Mama yang ada di Lebak mode. Nah, sekali lagi buat Mama yang ada di Lebak mode Lamongan. Sugeng mirsani lewat live streaming. Bos RJ. Thank you.
kebangetan kau ini mas rapi sonjoko janji muda wingi sak jeroning sasrawungan nyata deh isi gak kudok liat deh yes, wes, ya wes, tak sanggen deh lah iki aku sing rasa no sepo saking gongsong
sakur sakur jai ponge ser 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 monggo bapak maun kalian bapak senat.